Pripun Mas Gareng? Nggih niki sik. Niki kajenge ketok kula tak munggah sik. Nggih. Nah, ngeten nggih. Cetha niki cetha. Cetha. Nggih nyuwun pangapunten. Saderengipun nggih alhamdulillah puji syukur saged sowan mriki malih, Mas. Nggih. Wong ternyatane nggih pun wungsal nggih kaping kalih nggih. Kaping kalih menika sowan mriki sareng kula. Kaping kalih ning kula nggih ngemutaken Pak Kades. Napa? Pak Kades niki lak nembe ping kalih hitungan Jawa niku kudu genep ping 3, Pak. Lah 3 iki napa genep malah ganjil no niku? Lho nek yen wong Jawa ki hitungane ganepe iki ping 3. Nggih. Ora angka ganep ning hitungane ganep ping 3. Heeh. Nah, saya Pak Lurah, Pak Nurdianto menika sampun 2 periode insyaallah. nggih. Insyaallah panjenenganipun menika badhe pikantuk amanah malih untuk 3 periode ngayomi warga masyarakat Kemiri mriki sedaya. Lah menawi panjenenganipun Pak Nur menika dados kepala desa lan masyarakatipun tetep guyub rukun, mboten namung ping 3 ning marambah makaping-kaping anggenipun nguri-uri lan ngurip-urip budaya wayang. Ngoten nggih niki jenenge tontonan mboten bobor yen cara Semarangane. Nggih. Niki masyarakate sing rawuh mboten mung penduduk utawa masyarakat ning desa Kemari niki Kemiri. apa? Kemiri. Kemiri iki yen penduduk kene asli iki desane Kemiri. Aku kok Semarang rene iki Kemari. Oh iya. Masa plesetan sampean iki ora. Iki dadi melune lak kecamatan Buburan to iki. Nun, Kecamatane Buburan. Kecamatan Jenangan. Jenang karo bubur iki padha wae. Iya. Iki wah luar biasa sing mirsani. Nggih. Ora beda taun sing kepungkur, 2 taun kepungkur. Leres. Wah aku ki nganti meh lali yen tau ditimbali rene. Wong duite ya wis entek kanggo mantu. Iya. Mosok mantu entek kudune bathi lek mantu ki. Aku ngerti watakmu angger ketoke sepijok mantu undangan ngono. Wong mantu kok proyek. Mantu ki nawa itu ibadah. Heeh. Nikahake anak. Ora beda kaya Pak Kades bengi iki lak ibadah ujube. Leres. Nadyan biayane kurang ditutup oleh beliau. Nggih. Wah Pak Nurdianto ki jan betul-betul sesuai karo asmane. Kok iso? Nur kuwi memberi cahaya. Dian kuwi pepadang. Bener. To kuwi nata. Dadi beliau menjadi kades kuwi nata memberi pepadang lan cahaya desa Kemiri. Wah, iki Pak Nurdianto. Nurdianto. Nggih. Desane Kemiri. Apakah makna dari Kemiri? KEMIRI. Kaki kabupatene melu Ponorogo. Leres, nggih. Ewadene kadese Pak Nurdianto asmane. Betul. Masyarakate guyub rukun. Iki isih nglestarekake budaya bersih desa, rasulan, apitan lan liya-liyane. Rame kahanane bengi iki mergo gelar wayang kulit dalange Ki Cahya Kuntadi. Terakhir Iki bengi ana garenge sing saka Semarang. Wah. Meksa katut jenengan kuwi. Katute kudu digarisbawahi nganggo Semarang, Mas. Mergane. Mergo saiki gareng ning ndi kabupaten kota wis akeh. Oh iya. Nggih. Ya ora apa-apa wong jenenge ngedum rejeki. Leres. Kaya Pak Kades ngene iki lak ibarate ngedum rejeki secara tidak langsung. Nggih, leres. Dana rasa, dana driyah. Ora lokak bakal saya kebak Mas Gareng. Pancen panjenengane Pak Kades ki orang yang sudah siap menjadi kades. Buktine apa siap menjadi kades? Sesuai dengan jabatan beliau kades. Kades itu orangnya harus memenuhi syarat 5 huruf ini. KADES. K. Karakternya harus baik. Karakter ki sifatnya kudu becik. Kuncine niku nggih. Nah, A. Akalnya harus pintar. D. Dedikasinya harus tinggi terhadap yang dipimpin.
Ekonominya harus mapan. Terakhir S. Spiritualnya harus tebal. Wah, kuwi artine Kades. Iki Pak Nurdianto ki kuwi. Iki memang tak lem ki tenan Pak Nurdianto bengi iki tak lem pokoke. Sebabe apa kok dilem? Tekodok wis disuguhi gule karo sate. Enak toh? Aku kolesterolku pas dhuwur e. Ya maksa tak buntel, Mas. Go mulih. Go mulih no edian suguhan. Ponorogo Semarang ki adoh teko Semarang dadi apa gulene? Loh. Sing nglegake sing nyuguhi. Disuguhi ora dipangan ki gelo piyayine. Tetep tak buntel tak gawa mulih. Tekan ngomah? Tak dol. Loh. Sampeyan iki dagelan kondang laris kok adur gule lho. Sik to, apa wong dodolan iki kudu wong sing ora duwe? Wong sing duwe ya entuk dodolan. Nek ya ora patut diparingi saka panitia kemiri kok njur tekan omah didol. Lah wecene yen aku butuh det tok. Lho nyatane karo Pak Lurah ya wis dilunasi sore mau. Lah mergo wis lunas ki aku golek tambahan. Malah ora tenan aku tenan matur nuwun tenan ditimbali rene nek wis tombo kangen Mas. Nggih, ning ora mandeg teko semene lho Mas Gareng. Babe. Desane lak Kemiri wis kok terjemahke kok jabarke. Kecamatane Jenangan. Apakah kepanjangan dari Jenangan? Je ki jenenge camate mbuh aku rung tepung. Mergo rung tau nimbali. Lah. Nang. Namun demikian, lha iki. Nggih. Tetep panjenengane ya rawuh bengi iki. Nganti ora nimbali tak enteni. Dagelan kok ngincim ora. Ora ngincim piye mosok kadese wis nanggap kok camate ru nanggap. Yen aku ya isin. Loh, kose ta? Kades bersih desa ki mergo disengkuyung karo warga. Lek Pak Camat dadi kepala ning kecamatan apa ene kok bersih camat ora eneng. Yo dianake. Dianake bersih kecamatan dianake. Anggarane? Loh, kok kades? Kades piye? Engko sing urunan kades-kades. Loh, Kemiri urunan saka warga, akhirnya ditutup karo Pak Kades. Kuwi urunan kades-kades sak desa, sak kecamatan Kemiri, sak kecamatan Jenangan. Sing nutup kok sapa terusan? Lho, sing matur warga lho, Pak, sanes kula lho, Pak. Pokoke sing baku ki camate ya kudu nanggap lho. Kowe iki tak promosike kok. Kowe Pak Camat nanggap tenan kowe melu apa ora? Ya melu wong ya rombongan kok ya. Lah ya kene ya butuh, wong kere kok sombong. Kowe iki rung jagongan karo Pak Camat to? Burung. Aku mau jagongan sore mau nalika panjenengane sambutan. Nggih. Panjenengane Pak Dalang insyaallah mangke duka mantu napa syukuran kula badhe wayangan nimbali Ki Cahya Kuntadi komplit klasik tanpa dagelan. Pak Camat niku. Pak Camat pinarahe teng pundi to? Pak, pitados boten pitados, wayangan tanpa gareng udan deres, Pak. Niki mergo enten kula udane mandeg. Ha iya. Nek mau karo Pak Camat ditambahi kok. Apa? Kula ngusulke mbok mawi dagelan gareng-gareng. Oh nggih, siap mawi gareng pacitan. Pak Camat ki ora seneng sing kawe. Senenge sing original lho Pak Camat. Gareng ya original. Heeh. Oh. Tandane gareng original ki apa? Ya biarkan penonton yang menilai. Oh iya. Jangan saya yang menilai kok ndak dikira aku sombong. Heeh. Jadi yen aku ngene iki yo apapun saya lakukan setulus hati, Mas. Nek dalang ngeten lho Mas Gareng. Pamane bapak kula Mbah Sukron Suwondo ya. Panjenenganipun sampun senior. Ketika ada generasi kaya anak-anake kados kula lan generasi muda, pasti akan didukung, disurung supaya lebih eksis. Padha kali jenengan, gandeng jenengan pun dadi gareng sukses sing original, kudune yen muncul gareng liya-liyane, sing liyane ditawakake men iso laris. Ya kuwi benar. Dan saya sudah lillahi ta'ala nurunke ilmu maupun figur gareng. Kowe ngerti? Iki cerita sesungguhnya terjadi pada diri saya dan ora munamuni iki terjadi di tanah suci, Mas. Piye kuwi nalika jenengan? Iki nuwun sewu kula crita riyen nggih. Nggih. Rikala kula teng Masjidil Haram teng
Masjid Masjidil Haram. Nggih. Kula salat teng jaba masjid. Niki sak red niki mboten enten sing nganggo sajadah, siji-siji mboten enten sing sajadah. Nggih. Delalah enten wong manca, kula mboten ngerti niki wong pundi. Nggawa sajadah digelar teng ngarep kula. Dheweke trima salat ora nganggo sajadah. Niki sing dadi kula terus nurunke ngelmu garing teng wong liya nggih niki. Mergane napa kula terjemahke, Mas? Nggih. Sakmono akeh wong sing disili sajadah goraku dheweke dhewe ora nganggo sajadah. Berarti saya harus memberi tempat pada orang lain untuk beribadah miturut kagunane utawa kebisanane dhewe-dhewe. Oh ngono. Ning aku malah tuwuh tandha pitakon, penuh dengan pertanyaan. Pertanyaanmu banyak jamaah di situ kenapa yang diberi sajadah kok panjenengan? Apa mbiyen nun sewu aja nesu lho. Sampeyan ketika haji ngene ngangge baju ikram ngene jenengan nggih raine putih ngoten niku. Yen raine ora putih. Terus ning ragate rono nganggo rai putih iki. Oh iya. Berawal dari rai putih akhirnya memutihkan hati ke tanah suci. Nah, tapi jangan ngene lho Mas. Pripun? Jangan melihat pekerjaan orang atau jangan merasa berkecil hati dengan pekerjaan kita. Betul. Tekunilah telatenono pekerjaan kita walaupun orang lain menganggap hina atau menganggap kecil, tapi kita serius dalam menangani pekerjaan itu. Paling tidak kita diberi pelajaran arti hidup. Ya, nggih, leres menika, leres. Loh, ngene tak rewangi kok ngene iki. Nggo makani anak bojo, Mas. Dadi jenengan cetane sampun haji nggih to? Nggih. Benten kalian rumiyin, gandeng sampun haji, menawi rumiyin menika anggere jumeneng kali bintang tamu kalian sinden-sinden menika makmek. Gandeng sampun haji tur mriki Ponorogo banyak pondok, kudune ora iso ngangge cara kaya mbiyen. Demek sinden ki hobi. Kok iso hobi? Tegese hobi ki demek sinden ya terbatas pada dunia tontonan, ora tekan batine. Oh iya. Aku ora duwe perasaan utawa pikiran sing negatif. Tenan. Loh, Nyawang Mbak Tatin sing blenuk kaya ngono kuwi blas ora ana ketertarikan. Ya mung ngelek kidu. Aku ki meh omong resik, kemersik-resik. Engko yen terjadi hal yang negatif kok ndak diwelehke wong. Lumaku lumrahe menungso. Ning paling tidak setelah haji ora ketang mung 5% 10% ada perubahan positif terhadap diri saya. Amin ya rabbal alamin. Kowe rasa takon aku dagelan kowe munggah haji kowe terus dalang kapan munggah haji? Ayo tak balik wis saiki. Ayo. Loh, ya suwane genah sepon jenengan pamane dhisik jenengan iki memper. Aku iki munggah kaji ora tak omong-omongne kaya jenengan. Kok sik to? Munggah haji kok patokane umur ki piye? Loh, otomatis kan ya sing daftar ora dhisik otomatis kok kaya mobil we otomatis. Munggah haji ki ora terbatas umur, nomo ya entuk. Oh, ngono. Kare kowe niat apa ora? Niat. Wis daftar aku. Yo daftar ki kabeh wong daftar, nyelengi apa ora? Lembuh bukesi sing nyekel duwike ya. Kene ya wedi karo bojone. Ora kabeh ki rezeki, Mas. Heeh, nggih. Dadi wong iso rono ki kerejeken salah satu unsurnya. Nggih, leres. Nah, gandeng enten Mbak Tatin men saya regeng men saya gayeng gitu. Nggih. Tur ya dinteni karo piyai kene aku nggumun ya. Lah sinden liya-liyane iki trincing-trincing ngono ki pamane ditresnani karo masyarakat lak memper. Lho piyayine kaya dream kaya ngono lho. Jangan melihat body. Lah terus, lihatlah di balik body itu ada kelebihan apanya. oh ngono, iya. Apa kelebihane? Ya takono dhewe, paling ora lah ya gajih. Ha iya. Sandung lamur, tetelan. Nggih. Wong Pancen imut-imut niku. Monggo dayoe teko, monggo Mbak Titin jumeneng yo. Jajangos. Oh. Wes. Aku
lompatno kelak ngoploso tambah jatah kawe isen lah adik oleh salin koto pitik sing dalu Mbak Tatin Lestari Handayani. Sugeng dalu. Nggih. Sehat nggih Mbak nggih? Sehat. Demenake ya. Hah? Demenake. Oh, tenang. Demenake apa? Ora anu pasuryane ayu, pawakane ya sekedeng. Ayu Dhuwur ora ndek ora tegese pas porsine. Pak Degareng. Apa? Aku ijik lingguh nang kono lho urung ngadeg nang kene wis dunekke kaya dream. Sing ngonekke sapa? Sapa? Ngonoan kuwi to? Mau ngandhake piye? Sapa? Mau nih Mbak Tatin iki kaya ngono kok diseni mangka bodine kaya dream ngono sapa mau? Sing ngomong dudu aku. Lah sapa? Iki. Bisa bedakne ra wayang karo dalang. Kowe lempar batu sembuci bokong. Tangan. Oh ya tangane ning mburi bokong. Kok esa-esane lho. Sing ngomong sapa? Iki cangike iki. Cangiki iso omong saka sapa? Saka dalang. Terus berarti sing ngonekke aku sapa? Dalang iso omong mergo ditangkap karo Pak Lurah karo warga Kemiri. Arep nyalahne warga Kemiri kowe. Nek warga mriki kan orang ngarani aku dream. Hah? Ngarani mboten Pak Bu. Ora ana warga kene ra ana. Wong kowe ra ana sing ngarani kowe dream tandon kok ya. Malah luwih parah lho. Lho nek lak larang dibanding. Larang ki piro wong aku ora ngerti keterangane malam hari ini aku piro ora ngerti kok. Lho kowe juru kuncine kae lho. Loh, iki malam hari ini saya yang mengundang adalah Pak Dalang. Oh iya. Terus piro-pirone ora tau nyang-nyangan nih. Sing ngundang kowe iki dudu Pak Dalang. Sapa? Ya Pak Kades karo masyarakat Kemiri. Kae Gur Makelar. Makelar wo mangko iki guntinge landhep tenan nih. Ora mung gunting kuwi peso cukur. Cilik ning Cus. Nun sewu dumateng Pak Lurah lan panitia kula suwun kalih taun ngajeng menika dagelane kalih sindene ganti mawon. Lah kowe golek pacaran malah elek-elek aku ora. Kusik. Piye? Kowe tak onekke Makelar kok nesu. Lah kowe menurunkan derajatku Kok ora menurunkan? Lah kowe ora dadi penyambung lidahku karo Tatin? Apa kowe arep garengi dhewe? Loh, tegese iki paling ora ya dadi jembatan utawa perantara iso Makelar. Apa lewat kali kok nganggo jembatan iki? Oh iya. Wong iki ora ana, kowe aja ngono lho. Kowe ning ngarepe Tatin kowe arep selak karo kahanan kowe. Delok to, lengene wis sak pupuku kowe mosok wani kowe. Pak Dek. Tak ewangi, kowe tak ewangi. Ki wangi ning kuwi padha karo padha mosok lengenku sak pupumu. Lho iki lho semene lho. Mendah. Ya aja ngono kuwi to. Nek jenengan lengene iki lengenku sak padha pupune jenengan, terus liyane sak padha apaku? Yo, mbuh. Ngomong ah. Aku urung tau ngilani kok. Kok ngilani? Mulane jenengan lah artis. Nggih. Sinden ki artis Mbak Tatin. Ya piye carane menjaga tubuh? Le mangan aja akeh-akeh. Olahraga aja keri. Mosok malah saya lari sawake saya gedhe ngono. Pak iya. Ada. Apa-apa, sing bener Pak iya. Dalah. Ngono lho. Jenenge wong ki gedhe cilik kuwi iki relatif. Ana sing seneng sing cilik, ana seneng sing gedhe. Dadi anane sing cilik kuwi, anane sing gedhe kuwi mergo ana dibandingke karo sing cilik. Betul. Sik pertanyaannya, Betul. Reng, aku takon karo kowe jenengan sing luwih pengalaman. Sampeyan milih sing cilik apa sing gedhe? Sing gedhe. Arek ngapa kowe? Mergo bojoku ya lemu. Tak omong cilik bojoku nesu. Lah ya mulane kaya jenenge gedhe cilik kuwi rak ya senengane dhewe-dhewe to Pak De. Betul.
Nek umpamane aku dadi bojone jenengan nek umpamane gedene semene rak ya malah rasah dadak aku kasur to Pak Dalang. Iki tegese bojomu ki ngopeni awakmu. Kowe iso makmur subur. Ana lho dalang laris bojone sik tetep cilik wae. Ana ta? Kuwi lemu ya, lemu makmur ayam tentrem loh jinawi Kertoraharjo. Lah kowe ora ngerti bojone Mbak Tatin. Apa? Dene Mas Tulus, awake masalah kari lunglit tok. Ora yo padake saiki wis rada lemu. Loh, sampeyan iki wis cilik Mas Gareng. Mas Tulus iki saya cilik neh. Menyesuaikan. Kok iso? Lombok tumumpang tahu. Tahune Iki. Taiwangi, kowe Taiwangi. Ketoke ngewangi ning kok malah jelema. Monggo Bapak Ibu menawi pengen dahar tahu menika sampun cumawis. Lah menika lombokipun nggih sampun cumawis. Aja mbok tawake tak boronge dhewe. wah. Garenge rakus kuwi Esane jenenge. lho. Aku senengku karo genduk tatin ngene iki lho. Bocahe ketoke galak ning sejatine atine becik. Heeh. Oh. Kula akeh sing tresnani. Kok iso ngingon jelombrongke meneh apa ora? Wis omong dhewe, aku ngelok salah. Kok sik ta? Lah ngono sapa ngerti mau ya mau dadak. Oh, aku ki omong tulus saka bojomu. Ayo Cen bojoku tulus. Lah iya. Tulus saka ati. Lah ya tulus ki bojomu to. Heeh. Tulus saka bojomu. Terus Dadi aku ora basa-basi. Lho, dadi apa anane yen kowe iki bocahe apik. No. apik apa sae? Apik sae. Sae apik sing sae. Nggih. Mbak Tatin, nggih. matur nuwun sih nyapa warga masyarakat Nggih. Pak Kades barang. Nggih, sepisan kula matur nuwun kalian panjenengan. Nah, yo ngono. Nggih, karana panjenengan kula saged sowan wonten kemiri menika Pak Dalang. Nggih, kaping kalih matur nuwun kalian Bapak Lurah. Menika sampun pitados kalian Pak Dalang dikengken maklaraken kula. Nggih. Lambemu padha karo gareng. Lah, Aku ora melu-melu, aku ora melu-melu ki omong dhewe. Aku ora ngejok-jok. Kuwi mergo sing mengaruhi kowe rek. Oh kok mempengaruhi wong ki omonge omong dhewe kok Lah ya ngono kuwi to lantaran Pak Dalang. lantaran apa-apa ki dalane rezeki, Mas. Iya. Kowe wis entuk pahala sing gedhe. Amin. Dadi dalane rezeki Tatin. Nggih. Nggih. Dungane piye, Mbak? Nggih, kagem masyarakat wonten Kemiri sedayanipun Kecamatan ngendi, Mbak? jenengan. Wah, hafal wisan. Jenengan apalah? Kene iki Kemiri jenangan Ponorogo. Nggih. Kemiri jenangan Ponorogo sing mirsani wayangan ora ana alangan sawiji apa. Parian, Mbak. Ngono dadi ngrangkep iki pokoke. Parian to nganggo parian to, Bren. Mangan roti cacahe 6. Heeh, betul. Layak lemu akeh ram. Mugi warga Kemiri tansah ayem tentrem. Amin. Ono kuwi. Ngombe kopi kurang legi. Terus Iki mau lho, lagi tak ombe iki mau lho. pariane apa? Ora Batangane. kopiku kurang legi kok. Kira kok ana batangane nggih. Pokoke nderek tepang nggih Pak Bu nggih menika wujudipun Tatin Titot menawi jenengan dereng kenal nggih. Nderek tepang kalian kula menika Tatin Titot saking Sentolo Kulon Progo daerah istimewa Yogyakarta nggih. Enten iki. Apa ngono? Kan kan ngarani istilahnya kowe triple T. Apa triple T? Triple T apa? Tatin Titot triple T. Tatin. Tatin Titot. Papat malah. Oh, malah papat ya. Heeh. Catur netro. Catat.